ya. Nggih, mangke ikut bernyanyi. Nggih, nyanyi kali pijat. Apa iso, Mas? Nanti dulu sebentar. Ya. Ini teman-teman Bismet dia ada di depan regol ini ada apa ya? Mau foto. Aduh, dasar cewek setiap waktu mau foto ya. Mbak Bismet, foto sama timbul gue dan tikus. Iya, gue dan tikus yo Mas. Samplok sisan. Ayo istriku sayang, mangga. Iya, sayangku. Lho Pak Soleh ini menangi MC gini Pak, gondang-gandeng wong wedok lancar. Mbak Gemi matur nuwun ya. Kowe iki rasa ngompor-ngompori lho Mas. Kok bojone sing kono lho marah-marah. Mas Supri, gak kepengen kaya aku ngene tah. Sabdo batu mung sliramu dadi yo bojoku. Gumelar.
Kati sakake ini tak dodol Mak Kati sinten ya, Mas? Mak Kati. Makati. Lemu dodol libur. Libur. Libur kasihan deh lo. Libur. CS saya, Dok. Oh gitu. Nah, dirimu juga pernah ditimbalin beliau. Iya. Dalemipun wonten sebelah. Nah, nggih. Lagu nopo? Lintang Asmara. Oke, ya dituruti. Kamu ndak nangis. Padahal caci. Oke, kalau jangan, Dok. Sabdo Pandito Ratu ngomong seliramu dadiyo sisihan. Iyo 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 iya iya iyo. Oke, matur sembah nuwun. Nggih, setunggal wong